oksigen ya. Wis ora kok iki rasa ndang-ndang wae, Mak. Bapak sambung nyawaku. Ah, ini kowe. Sambung nyawaku urip. Lah terus kuwi kok metune kuwi ndek gak ada kurang barang, ya? Enggak, kurang 100. Ini gue ngetok ini sudah benjembar kok bodoh. Rezeki ya mah tinggi rumah tikus. Ditokke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Sadur Channel, YouTuber desa sederhana. Semoga semuanya suka. Oke. Bongkar-bongkar. Di rumah tikus. Ada Mbok Bi. Sambungnya apa ini? Ritok, entah rumah tikus. Oh, kalau kayak ritok. Tapi yuk, godong-godong yang nunggu yuk. Godong ke apa? Utang. Aku nanti duit tak. Utang mana tak? Ini saya keterima. Ini riyoyoi sido borai. Iya bukan. Yo, aduh oke rata weh nih sih. Nggak diomongin yang kau. Weh nih arep arep prio yo ngono kayak. Malah berare lah maupun. Eh? Yo, rale arep kan beting kiri yo. Orang temen kau berare kan sinuan resik terus duit tanggung. Biasa nih. Masih arep lah jualnya lah batas seri. Prio yo, oh. Tak. Los tak. Gitu. Mana kena rito kowe pirang-pirang dino to? Kuwi sundul ning kene. Papa sing teko papa iki ngapan ngamuk. Jare kowe pirang-pirang dino. Paten. Ngendok warung daraku ning kuwi ne lek mapan. Nah, iki dur ora payu didol. Ora ngendok. Lah wong wis tak umbar. Yo. Apa tahun beleh aku tinggalane mati dro. Mati mati. Oh, wis tahun duwe 13. Ya tak pendemi yu mesak. Karek 6. Pitik tak pendemi kok me anek mati mek mentolo aku. Sing gawe apa yang wedi sira tau adol mbok. Mbok iki lehi. Iya iya. Kancane lemu kono. Men mati-mati. Ah, tadi sik soro. Sambar ngkok. Bu arep nyambut gawe oh sampe arep ngkok. Anjing nyambut gawe kaya ngopo lek urung wayahe yo. Entek gitu kan gak kena sapu dengkul lah cedakannya nyileh anu cedakan lah kok yang gini mbak gini sapa bu makmang gulai godong ya didol godong payu pira sak kepit deh sak kepit deh saya udah mangat pira mi mbah ora ngerti maune sewu mang ngene sapa lek godhong maune ngene mitra kono mitra kalian Giarto Giwan Giarto ra utengan jarene mak iki durung beli durung iso iki cocok iki ra iki kok men jenrahnya aku ra keneng kok makan tak ngeli iki lah mepet anu lho cerongane aku ceblok nang kono nyiprat to kok mak tak ne mak jedinge nyiprat rene sedih kok kan gak kena disapu lho mas jedinge sok ngeblak nang tak sendeni kono murane gede gede teriye bolong lho. Friend. Tapi lek meja ke mengane lho.